Pak Tuwa Timen iki kok ora balik-balik iki. Lah gek jarene kok ora sedhela ning Jawa kek malah waduh. Kesuwen Pak Tuwa iki. Wis pokoke anu wae. Iki wong keadaane lah iki sawah nggone Pak Dekos iki. Lho kaya ngene iki. Nglungko-nglungko. Gek tekok sedulur Jawa bae wis mangsa labuh apa urung gek nek balik iki nggawa lenges. Gek durewangan. Lho, iki ngene Pak Dekos iki. Lah padha bae nek wong ngene sampean ki lho. Pokoke ngudi nek wis mangsa labuh. Gek sangune ya lenges bae gek durewangan. Jan gek kerasan gek Pak Tuwa iki. Bareng kaya ngene arek kepiye iki? Iki sawah lunto taman paye kae wae. Ya mbok nek mangsane ora udan iki gek mergo nek wong gawe gubuk panggang pe apa piye. Lho, lha kaya ngene ya wae kek kepiye? Nek balik nggo lenges pe wae kek dorewangan kek ngudik nek wis mangsa labuh. Gedangmu ki awah loro ditawake Mak Cep Sadika apa piye? Ku telu ning wae. Wae, karo kono ka loro. Ning ora enek sing mateng.